Sugeng rawuh maneh ing wedharan babat Désa Wufi iki perangan kaping pindho. Saiki kita bakal nyilem luwih jero ing crita bab masa bajak laut, yaiku mangsa laire para perintis ing Pulo Nuesa Wufi. Crita iki sing dadi cikal bakale Désa Wufi sing kita kenal saiki. Sawiji dina ing Désa Wufi. Piye critane Pulo Nuesa Wufi sing maune suwung iso dadi omah kanggo komunitas anyar. Komunitas sing lair elinga saka wong-wong sing dibuang. Bayangno, sawijining pulo sing kaya ora ana sing duweni. Kanggo jagat modern wektu kuwi, Nuesa Wufi kuwi dudu tujuan, nanging ya mung papan kanggo mampir sedelok. Ewonan taun suwene lho, wiwit Homo soloensis sing pungkasan sirna saka bumi Nuesa Wufi, pulo iki bener-bener sepi. Kahanane waktu kuwi kaya dene lemah kosong, sing ngenteni ana cerita anyar sing ditulis. Cerita sing bakal dadi wiwitane Désa Wufi. Terus, sapa sing teka dhisik ing Pulo Nuesa Wufi sing suwung iki? Nah, jebule manungsa modern sing ajek mampir ing Nuesa Wufi kuwi dudu pemukim sing arep yasa omah, nanging para bajak laut. Sing menarik saka jaman semono, sebutan bajak laut kuwi jebul nduweni rai loro. Kanggo para pedagang Eropa, dheweke kuwi perompak sing kejem, ancaman. Nanging kanggo masyarakat lokal ing Nusantara, para pelaut sing mampir ing Nuesa Wufi iki malah kerep dianggep pejuang utawa malah pedagang sing sah. Jadi, beda banget cara ndeloke. Ing segara sakiwa tengene Pulo Nuesa Wufi, kira-kira ana 3 kelompok utama sing paling misuwur. Ana suku laut, Bugis, lan Lanun. Saben kelompok iki nduweni budaya lan tujuan sing beda-beda lho. Ana sing tugase njaga wewengkon kesultanan, ana uga sing pancen tindakane kaya bajak laut tenanan. Lah terus, kene yo para bajak laut kuwi kok seneng mampir ing Nuesa Wufi? Yo merga Pulo Nuesa Wufi iki kapencil lan aman. Papan yang sempurna kanggo ngaso, dandani kapal, ngisi maneh bekal pangan lan banyu, lan mestinya sing paling penting kanggo ndelikake harta karun adus saka mripat-mripat sing ngincer. Nanging, jebule warisan paling gedhe sing ditinggalake para bajak laut ing Pulo Nuesa Wufi kuwi dudu emas utawa banda karun. Warisane sing paling aji yaiku manungsa. Lan saka kene, cerita sejatine bab cikal bakale Désa Wufi diwiwiti. Intine ceritane ngene iki. Supaya kapale iso luwih cepet lan luwih enteng kanggo lelayaran sing adoh, para bajak laut kuwi kerap ninggal sapa wae sing dianggep dadi momotan utawa beban. Wong-wong iki ditinggal kono wae ing pesisir Pulo Nuesa Wufi. Lah sapa wae sing dianggep momotan kuwi? Ya para budak, tawanan perang, awak kapal sing loro laranen, utawa sandera sing ora ditebus. Intine sapa wae sing dianggep wis ora ana gunane maneh. Dheweke kuwi para perintis kapisan ing Nuesa Wufi, sanajan ora sengaja. Wong-wong sing wis tau dibuang masyarakate. Lah iki sing luar biasa. Kanthi cara sing angel dibayangke, wong-wong buangan iki jebule kasil slamet ing Pulo Nuesa Wufi. Sithik mboko sithik dheweke miwiti mbangun sawijining komunitas anyar. Iki wine sing bakal dadi Désa Wufi. Nanging critane durung rampung tekan kene. Pulo Nuesa Wufi sing wis wiwit ana isine, kuwi jebule narik kawigatene kelompok wong liyane. Kelompok sing nasibe jebul ya padha-padha katundung. Kelompok kapindho iki yaiku para nelayan saka tanah Jawa. Nasibe macem-macem. Ana sing diusir saka desane, ana sing kapale keblebek karam ing sacedhake Nuesa Wufi, lan ana uga sing pancen sengaja lunga ngungsi saka masalah ing omah. Amarga nasibe padha-padha ngrasake dadi wong buangan lan katundung, rong kelompok sing asale beda banget iki bisa cepet dadi akrab. Ikatan nasib iki sing dadi dasar paseduluran komunitas anyar ing Pulo Nuesa Wufi. Kanggo iso tetep urip, dheweke padha andum kawruh. Sing pinter bab tetanen ngajari sing ahli bab segara, lan suwalike. Kanthi semangat tulung-tinulung, dhewe ora mung slamet ing lingkungan Nuesa Wufi sing atos, nanging uga nyiptake budaya anyar saka campuran pengalamane dhewe-dhewe. Mulane, ya saka campurane kaum buangane para bajak laut lan kaum katundung saka tanah Jawa kuwi lahir para panggeni modern kapisan ing Pulo Nuesa Wufi.
Pulo iki dhisik dadi panggon singgah bajak laut lan wong buangan. Senajan kahonane angker para pendatang saka Jawa lan suku liyane, malah rukun bangun komunitas.